Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniadil irda'illahi ta'ala. Al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-qutub jami'al maqam al-ghawathil azam sultan al-awliya syekh al-hasan ali syadid. Wa ila hadrat masjidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad al-Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina ustadzina ma'amina wa walidina. Khususan masyayikh Dar Dawud al-Hasaniyah. Wa ila hadrati Syekh bihadal kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Nisbah Mustafa wa usulihim wa fura'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo gaya ilmu-ilmu kang mangkene, maksudnya ilmu-ilmu akhirat utawa ilmu-ilmu dunya sing modern, maksudnya enek akhirate. Ora ana dalane kejaba liwat ilmu. Jadi ilmu-ilmu modern, ilmu-ilmu sing berkembang pesat saiki, ilmu dunya maksudnya. Niku ora iso dikembangno, ora iso ditingkatno tanpa enek ilmu akhirat. Jadi aslinya antara ilmu dunya karo ilmu akhirat itu sangat berkaitan, ana hubungane. Gak iso awak dhewe misah nglakoni ilmu dunya tok, golek ilmu dunya tok tapi nglalekno ilmu akhirat utawa bahkan sebalike iso. Jadi antara ilmu dunya karo ilmu akhirat itu ana hubungan erat, sama-sama berkaitan, saling terhubung memang. Ilmu akhirat yaiku ilmu kang kanggo ngembangake iman sarana sampurna sehingga bisa nggayuh makam ihsan utawa tauhid hakiki kanthi sempurna. Jadi apa iku ilmu akhirat? Ilmu akhirat itu gampangane ilmu sing dienggo memperkuat iman. Ilmu sing dienggo nyempurnakno iman. Jadi wong nek ngaku iman tapi gak gelem mempelajari ilmu akhirat ya itu perlu dipertanyakan. Jadi gampangane kanggo memelihara keimanan seseorang, kanggo memperkuat imane ben kokoh oleh iman, iku ya kudu ngaji, kudu mempelajari ilmu agama, kudu mempelajari ilmu akhirat. Nek ora mempelajari ilmu akhirat ya gampang goyah imane ngono. Yen wong ing zaman saiki krungu yen ana ilmu kang kanggo nglebokake gajah ana ing gendul utawa botol, tentu nganggep muhal. Nek wong saiki kan ora ngono. Dalam artian misal ning kene dikei contoh enek ilmu sing iso nglebokno gajah ning botol. Iku kan secara logika kan gak mungkin. Nah iki sing terjadi ning zaman saiki. Wong-wong ngarani kabeh hal sing kaya ora mungkin ya ora mungkin. Misal mau gajah mlebu ing botol, secara logika ora mungkin ya berarti gak mungkin. Wong saiki kan ngono. Padahal nek awak dhewe mempelajari ilmu akhirat, mempelajari ilmu agama iku sing ora mungkin wae iso dadi mungkin atas kehendak Gusti Allah. Jadi sangat-sangat bertentangan antara pemahamane wong saiki karo sing asline kudu dipahami. Jadi sing asline kudu dipahami iki sing ora
Jadi ngene, pemahaman utawa pengetahuan sing kudu awak dhewe pahami iku ora sekedar secara logika tok, melainkan sing gak iso tinalar pun ya kudu awak dhewe iso yakin. Misal mau gajah mlebu ning botol, nek secara logika kan gak mungkin. Tapi nek atas kendali Gusti Allah ya iso wae. Jadi maksudnya ning ngene iku, awak dhewe aja terlalu ngandalno logika, padahal logika itu ora mesti bener. Maksudnya ora mesti bener. Sing ketoke gak masuk akal nek kendali Gusti Allah ya iso masuk akal. Mbane ngono. Yen ana wong sing jupuk sak gegem lemah nuli disebar dadi tikus merayah ing sawah-sawah, tentu ora percaya sebab akale ora gathuk. Yaiku ilmu akhirat modern. Soalnya iku para muslimin aja kesusu blerengen nyawang ilmu modern ing zaman saiki. Yang penting kanggo umat Islam yaiku nyampurnakake Islame, nyampurnakake imane marang Allah, malaikat Allah. Mestine Allah lan dina akhir ya nyempurnakake iman utawa iman ning pestane Allah, iman ning dina akhir yaiku dina kiamat. Lan apa kang bakal kedadian ana ing dina kiamat. Aja sampe awak dhewe terlalu gimana kegawa arus lah. Awak dhewe kudu mempelajari ilmu-ilmu akhirat. Awak dhewe aja sampe lali karo Islam awak dhewe, aja sampe lali karo imane awak dhewe. Aja mentang-mentang terjun ning babakan dunya terus nglalekno perkara akhirat sampai orang mikirno sok ben ning akhirat iku bakal piye. Sampai ngono. Lan apa wis bener syahadate? Apa wis bener salate? Lan sak terusé. Apa wis bener imane? Sebab iman iku miturut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al iman ma waqara fil qalb wa sadaqahul amal. Tegese kang aran iman iku apa kang wis mapan ing ati lan den buktekake kanthi amal. Jadi sing dimaksud iman iku ora sekedar meyakini tok, ora sekedar percaya tok, melainkan ya diamalno. Dene membuktikan keimanan tersebut. Wong Islam kondo-kondo imane marang Allah lan dawe Allah nanging ora gelem zakat. Iku arane iman kang durung bener imane. Ijeh milik-milik kaya obat nyamuk. Nek wong ngaku iman, nek wong Islam ngaku iman, nek wong suci umat ngaku iman, ngaku percaya Gusti Allah, ngaku iman ning dawuh-dawuh Gusti Allah, tapi kok ora gelem nglakoni perintah Gusti Allah, niku ya perlu dipertanyakan. Kira-kira bener apa ora imane? Atawa ijek grotal-gratul lah kamane, ijek undal-undul kamane ngono. Kiai lan pemimpin ondo-ondo imane marang Al-Qur'an nanging isih padha rebut kedudukan, ora gubris marang dawuh Allah wala tanaza'u. Aja padha rebut-rebutan pengaruh, aja padha rebutan kedudukan. Iku arane iman kang durung bener. Imane isih milik-milik kaya geni rokok. Kepriye bisane bener? Bisane bener yen wong iku anduweni karep marang hidayah Allah, petunjuk Allah sehingga Allah nurunake hidayah kanthi nyata. Jadi aja terlalu fokus karo dunya tok tapi akhirate lali, aja ngono. Gamane paling ora imbang lah. Kok wong ngaku iman ning Gusti Allah, ngaku iman ning Kanjeng Nabi, ngaku iman ning
kitab Allah, tapi ndekne ora mencerminkan keimanan. Kayak dunya tok isine, ora enek babagan akhirat blas. Iku ya urung bener imane, ngono. Al-Qur'an dawuh, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu bis sama'. Kadzalika yaj'alullahu ar-rijsa 'alal ladzina la yu'minun." Al-An'am ayat 220. Artinya sapa-sapa wong sing den kersakake dening Allah, oleh pituduhe Allah Taala paring jembar atine wong iku marang agama Islam. Tegese Allah Taala paring enteng lan lega atine nglakoni perintah-perintah Islam, zakat, haji, jihad, tegese merangi nafsu. Maksudnya merangi nafsune syaitan. Terus pengaruh-pengaruh duniawi lan pengaruh masyarakat. Lan sapa wae wong sing dikersakake dening Allah den sasarake, Allah Taala ndadekake atine wong iku sumpek kaya arep munggah menyang langit. Kaya mengkono sunah Allah Taala tegese pakulinane Allah Taala. Allah Taala ndadekake regit ana ing atine wong kang ora iman, tegese wong sing ora murub imane. Jadi nek awak dhewe pengen dikendaki Gusti Allah baik, pengen dikersakake dadi wong apik, paling ora lah aja sampe perintah-perintah Gusti Allah itu ilang saka kehidupane awak dhewe. Maksudnya piye? Nek salat ya dilakoni, nek enek kewajiban zakat ya dilakoni. Intine apa wae ibadah sing diwajibna Gusti Allah, sing diperintah Gusti Allah. Ajaran-ajaran sing diperintah Kanjeng Nabi, sing dilarang karo syariat bareng ditinggalno. Iku insyaallah dekne dikersake apik karo Gusti Allah. Tapi kok nek wong iku gak gelem salat, ora gelem zakat, jangankan salat, wong nglakoni apik wae, misal nglakoni apik saiki gak tau, malah penggane maksiat setiap hari. Iku ya berarti dikersakake kesasar karo Gusti Allah. Jadi nek pengen awak dhewe dikersakake apik, ya paling ora nglakoni hal-hal sing seharusnya dilakoni wong apik. Maksudnya hal-hal apik kuwi dilakoni awak dhewe kudune. Dilakoni kabeh wong sing pengen dadi wong apik. Mosok pengen dadi wong apik tapi gak gelem nglakoni apik kan ya padha ya ora. Mulane nek awak dhewe pengen dikersakake dadi wong apik, ya nglakoni hal-hal sing dianggap apik karo syariat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika keturunan ayat iki mulih den wacake marang para sahabat. Sawane sahabat ana kang matur, "Ya Rasulullah, jembaripun manah punika punapa wonten tandhanipun?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Ya ana tandane yaiku wong iku mulai nyingkrei alam dunya, tegese nyingkrei kepentingan duniawi lan gawe persiapan ngadepi mati sadurunge temurune mati." Jadi ya intine awak dhewe sangka pembahasan iki awak dhewe aja sampai terlalu mempentingkan dunia tapi lali akhirate. Terus piye? Ya paling ora nek gak iso ninggal dunia lah. Nek gak iso tinggal dunia, sing penting akhirate ya ora ditinggal. Maksudnya nek kira-kira gak iso terlepas saka dunia, siji sing dadi cekelan kudune aja sampai terlepas saka akhirate bareng. Maksudnya nek dunyane ijek kantil, akhirate ya kudu melu kantil gampane ngono.
Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.